Mbok kowe salah aku tak sing ngalah ben hubungan aja nganti pisah yen seh ana wektu mbok ketemu pisan wae tak sikep awakmu ngomong aku lunga apa kudu bertahan aku ikhlas nampa kabeh kenyataan spesial buat rekan-rekan Karang Taruna semuanya nek esok ki mangan sarapan aja mangan harapan oke baik semoga kabarmu saiki nomor WA-mu wis ganti tak tulis lagu nggo kowe muga-muga FYP kowe iso melu ngrungokke tak simpen nggo pati rasa kangen Gusti tulung paringono ketemu ra ketan sedelo ning ngimpi ya wis ra komo nganti tekan karo sapa aku nek dene joko ati mung dienggo kowe yen ngerti larane kaya ngene ora bakal biyen tak tinggalke apa kowe salah aku tak bertahan aku ikhlas nampa kabeh kenyataan asik RGK Music Seriambung di media ada Aeromek Audio tekan saiki kowe ning ngendi aku ra ngerti kowe ning kono yo mbok karo sapa aku ning kene joko ati mung dienggo kowe yen ngerti larane kaya
ngendi aku ra ngerti kowe ning kono yo mbok karo sapa aku ning kene joko ati mung tiko kowe yen ngerti larane kaya ngene ora bakal biyen tak tinggalke ambok kowe salah aku tak sing ngalah ben hubungan ojo nganti pisah yen sing ana wektu kok ketemu pisan wae tak sikap awakmu ngomong aku lunga apa kudu bertahan aku ikhlas nopo kabeh kenyataan yen ngerti larane kaya ngene ora bakal biyen tak tinggalke ambok kowe salah aku tak sing ngalah ben hubungan ojo nganti pisah yen sing ana wektu kok ketemu pisan wae tak sikap awakmu ngomong aku lunga apa kudu bertahan aku ikhlas nopo kabeh kenyataan ngomong aku lunga apa kudu bertahan aku ikhlas nopo kabeh kenyataan oh, hey. Baik, matur sembah suwun satu lagunya Sikep album dari Bambang Pamungkas sudah kita aturkan bareng konco-konco RK Music Ragil Kuning sini kunjung saking Ceria Multimedia datang kantun Aeromax Audio System spesial